Iki lho, aku lagi ning sambal petir Warung Jaya Bangkit. Ini patokannya Jalan Lasem Jolotundo ya, pokoknya masjid ngidul kanan jalan ana tulisane Wedi sambal petir. Wis rasa kesuwen sepenting ndang moro ae. Iki ana kulit-kulitane bareng mau andes iki. Goreng-gorengan ngeten iki ya. Wis aku njaluk pokoknya sing paling enak. Kalau sambelnya petir pundi? Kok jarine kok petir kok iki. Ayo, kok nyamber kok ora iki lho ya. Iki kok nyamber kilat, nyamber weteng, regane nyamber domet ora Mas? Insyaallah boten. Regane piro nang Murah ya. piro nang Murah mau di bawah pasaran. Nek ae omonganku kira-kira pedesan ndi iki? Oh. Walah pedesnya ambune. Walah. Pedes tenan ta? Ulek-ulekane karo gunu tok gua tok mengani merempol iki. Iki ketutuk sini Pak Judiar langsung. Padha karo jenenge sambal petir tenan aja ya. Oh. Malah. Ya jenenge dodol. Serap mantep pedes ya, pangan karo lalapane ya. Ora ketinggalan terongnya. Bener. Mantep. Enak loh, tapi luarnya loh. Enak banget, Bang. 1 2 berapa? 1 2 Lah yo, sambelnya aja petir tenan yo dulu ya. Oh, Pak Budier ngene ya, kayak bledikan kabeh. Enggak. Asline pedes banget ya Allah Gusti. Maksudnya pol. Lalapane dulu ya. Seger kabeh ya. Terongnya digoreng lagi, petikane lho. Seger toh? Dah. Ayamnya ya gede banget ya Allah Gusti. Gede ya. Dan ini ku ana ayam kampung karo ayam pedaging ya. Kan ini sebenarnya mau piro cah 15.000 tak isa cah. Sambelnya ya. Bledak tenan petiran. Ini sambal petirnya Mas Bangkit Jaya mau ya kita ya. Nah ayamnya aku seneng ya. Ini dikering ini. Terus ungkepannya dia mantep sih ungkepannya dia. Dan ini garing tapi jadi dia lembut. Tuh. Ya toh? Aku sesenengnya ngene ya, dipangan karo sego. Sedikit ngene ya. Ayamnya. Wah, pedes tenan ya. Sumpah pedes tenan. Sambelnya ya, ini dipel-pel ngene ya, dipangan karo sego nih. Nah, udah tenan lah pedes. Ayo pedes iki sing enak mari nagih, ngentekke sego, pedes sing ngentekke sego ya. Pedes sing ngene tombo niku pancen es teh karo es jeruke mantep, tapi es jeruke pancen mantep tenan. Ya Allah seger cah. Ning kene ku mari sing enak apa neh ya? Mari panggone barang iki kepenak, lesehan, resik, rapi ngono ya. Dadi sing mangan iki ya iso lesehan karo keluargane iki yo. Mangan-mangan sing wareg enak, pedes, bledek, metir wis ning sambal petire Warung Jaya Bangkit. Terus apa nih? Ning iki kok yo 5.000-an, iki mau piye cah? Dan kok gudi-gudi ngene kok sing mangan momol ya. Itu saya juga enak kok. Coba nih iki, kulitnya ya belah. Kulitnya enak banget. Nah, kulitnya enak banget. Enak. Tante kalau sambal. Sambalnya enak, tenang. Seger pol. Jadi kayak tomatnya ora pelit. Tasine ora pelit. Ini terus kasih bonang sih di sangure. Kita iya. Enak banget sumpah. Enak banget. Apa nih yang kurang ya? Milane yo. Lha nek bakaran kita bumbunya lekoh ngene ya.
lembut tapi enak. Dan ini mau juga gede, ukurannya gede loh. Oh. Kayak sing mangan. Gede ndak karuan. Oh. Totoli juder, lambeku mak jeder tenan ya. Ning kene ku semane apa kuwabe iki fresh sambele dadaan fresh sambel mentah terus ayame iwake lalapane petikan anyar kabeh. Nganti ngombe-ngombe iki ya enak. Aku jujur ning kene paling top ning kene. Rasane lambe kok disambel petir tenanan iki ya. Terus mosok moro rene nggo dhuwit 10.000 mosok wis wareg mulai mangan sego. Dadine mlebu kategori murah meriah cita-cita tercapai sambel petir warung Jaya Bangkit Mak Juder.